kok pamundutan wonten saking ingkang kabungan reso nggih. Kula nggih saking Bapak Tardi. Bapak Haji Tardi. Nyuwun sekarang. Kutongawi Supadoso Panjang Yuswo Bapak Haji Tardi. Dipun sekarakan ingkang kagungan tembel ban tak syukur. Monggo Kutongawi monggo monggo. Thank you.
jawab bubuk es moro iki lho. Wis ayo no duwe yo apa. Kota sing buka sana. Aku kan